seem like the type to love and leave 'em and disappear right after the song. So give me the night to show you, hold you, don't leave me out here dancing alone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Naila Fatimatu Zahra. Umur kula 17 tahun. Griya kula wonten ing Desa Karanganharjo, Kecamatan Toro, Kabupaten Grobogan. Kula sekolah ing SMK Negeri 1 Wonosobo lan kula ngampu jurusan DKV utawa Desain Komunikasi Visual. Teng mriki kula badhe maturaken kaluwihan lan kakirangan kula. Kakirangan kula yaiku taksih menunda-nunda tugas lan taksih kirang saged ngaturaken wekdal. Kula nggih kirang kreatif lan inovatif kangge tugas desain-desain. Ngoten. Kaluwihan kula saged public speaking lan kula remen ing mapel non jurusan yaiku matematika. Nggih mboten remen sanget naming remen ngoten. Kula nggih ramah lan sae insyaallah. Kula tiange ugi ceria nggih sekedhik cerewet ngoten. Nilai sae sing saged kajupuk saking diri kula yaiku kula saged public speaking lan kula ugi tiange ramah, apian lan kadose nggih ceria ngoten. Kula niku remen sanget tetepangan kalian rencang-rencange nggih dadose nggih tiange cerewet lah ngoten. Nggih pun ngapunten bilih kula kathah lepatipun semanten mawon kula undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.